lampah budaya mubeng beteng menika sanes hajat dalem. Dados menika sanes hajatipun narsa dalem ingkang sinuwun. Nanging menika pekajengipun para kanca abdi dalem Kraton Ngajakarta Adiningrat ngadani lampah budaya mubeng beteng menika. Semantena ajatipun para kanca abdi dalem menika dipun sengkuyung dening pemerintah, dening Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta, ugi dening pemerintah kabupaten lan kota, ugi dipun sengkuyung dening para sutresna budaya pramila saged kelampahan kados dalu menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang kinormatan sedaya Kanjeng Pangeran, sedaya Kanjeng, sedaya abdi dalem saha warga masyarakat ingkang sampun wonten keben menika, kula saha nusa dalem ngaturaken matur nuwun. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah dalu menika. Kita nggih ngaturaken matur nuwun sedaya warga masyarakat saged nyengkuyung nglampahi laku mubeng beteng dalu menika. Kita tetunggu sesarengan nyuwun Gusti Allah Gusti Agung pinaringan sedaya berkah. Nyuwun pangestu sedaya eyang sedaya leluhur mugi sedaya pun paringi kalancaran kesehatan lan sedaya saged rampung saged sae lan sedaya kondur kanthi selamat. Pindah malih kula ngaturaken matur nuwun. Mugi sedaya pun paringi lancar. Mekaten mawon, mugi-mugi sedaya pinaringan berkah pindah malih dalu menika. Kula ngaturaken sugeng laku nglampahi mubeng beteng dalu menika. Pados sedaya nggih pinaringan slamet. Pinaringan kaluhuran keraton lan sedaya sepindah malih pun paringi selamat. Matur nuwun sepindah malih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangsa-bangsa tumuli toto baris sing kita mingkingi monggo sepatut mangke tumuli. Thank you.
sampai sini. Dapnya pun Yeah, here you go.